selalu 5 ribuan masuk Pak Eko asik thank you bos lobar masuk mas biyen wis tak tukokke wujud tali saisine saiki lak kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki thank you bos najan regane 3.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku kok minggat ayu apa isih larang pungkasane isih mbok nyang ning endi aku goleki kali kotang thank you kotang ini tak simpen tekane pati tarik mahkotang wujud tresnaku kang suci hei Trisula ada cis profesional video syuting dan juga SL profesional audio sound system sukses selalu Raja Sawer Prantoan digoyang thank you bos dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saiki lak kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan 3.000 entuk telu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku kok minggat layu apa isih larang pungkasane isih mbok nyang ning endi aku goleki wujude ketang lanangan sawer iki matur suwun ya tung tak dandel goyang bos kotang iki kasimpen tekaning pati kali kotang wujud tresnaku kang suci kali kotang saksi tresnaku kang suci thank you apalagi bojo loro